jatiman kowe kok ngono sok ganteng. Astagfirullah, aku ki sengsara. Emang iki sengsara kene ngopo? Kae lho, sing teko Cina. Cina. HP Xiaomi apa? Anda salah besar. Salah besar. Mangi apa sih kok gede timen? Bosene. Rene kanca. Padha nendi iki bocah-bocah? Wah, anak kenapa kan? Kanca, Ding. Wah, kayak kancaku teko siji. Sing ngomong apa lho? Pada siru timen. Iki lho. Dia gak gelem nido ini aku nih kesalahan besar. Kanan ya untuk rungoknya kayak ngomong. Emangnya apa lo masih diomong nih? Ini lo tukar Cina, sing virus sekali lo. Oh alah, aku reti. Korengen. Anda salah besar. Kayak tau ngomong meneh. Tenang-tenang bos. Gue siap ngerti. Corona kan? Betul-betul. Walah, corona toh. Batinku apa? Ya apa lagi bos? Wih, gue masker ya, gue masker ya. Go. Go. Apa barang go? Gak bener ini. Kamu penularan virus dari Cina ke Indonesia. Gimana itu? Virus corona. Genah kayak bocah. Bos, deh malu melayu rak. Ayo, timbal dia mati nih gini. Layu, ayo. Ha, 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 ha. Virus ku terkenal. Bawa. Apa kaya bengok-bengok? Virus corona nyebar. Apa? Nyebar koro? Weh, di sayur kaya enak lo buahnya. Aku njaluk sih, yuk. Panganan wewe gi. Serius gi. Yo panganan toh, koro kan. Salah jo, corona. Komunitas rondo mempesona. Alah, gue kaya ngono lo bengok-bengok wewe gi. Berbagi kuping. Gak mikir apa kowe? Alah kowe iki kebiasaan. Mesti nek dijaki ngomong gak serius. Ya wis ya, saiki masih serius. Apa emangnya? Iku ku seriusan, Jo. Lah, bosan aku serius. Malah kon alon-alon. Jane opo lu mau sing ngomong nih tentang corona, corona opo lah, Mbok? Ngene iki lho, ngene. Kanca iki mau ki kena virus corona. Emangnya tenanan apa? Lah, emang aku ora ketara tenanan apa? Ora. Ini iki lho, mugi kancane dhewe iki nek sing kena virus corona. Penyebabnya iki anak umum nganggo masker, kacamata, jaket, kayak numpak motor ngono lho. Lah, wong iki kok ngene kudu. Lah iya iki. Aduh lali gue masker. Oh iya. Bali yuk, mending dolanan gini, wah yuk. Ayo, senang dolanan.